gasku mau kowe. Oke guys, lanjut maning nggih guys. Sama Master Glembo ya, sama Pak Wo. Guys sing mburi Pak Wo kae. Ki Master Glembo iki. Glembo apa Glembo? Mangkat koyo ngene balik piye? Kono wis ndur kono ki mandek, Mbok. Mbok, mobil kuwi wis nang ndur kuwi mandek, taline dibenakne neh. Hop, dhisik. Mundur nek kowe. Mundur. Alon-alon. Tekan omah engke subuh iki, Mbok. Brudu. Woi, nare ulo iki, wis apa? Mobil kota. Masuk nang desa iki. Ayo. Mengarungi dalan Trans Pulau Rimau. Ora gase lho ora enekan nek. Ora enek sentane. Omongi kuwi gigi loro langsung ngantem ngiri. Gasku mau kowe. Sambung. Sambung. Ora iso ora kowe. Terus. Aja dodowo. Bo, maju. Hei, Pak Ber. Bo, maju. Mm-hmm.
pop. Si, pendek. Mundur. Mundur, Bro. Eh, mundur. Oh. Yo!